Iya. Aja pada merono-merono ki numpak pesawat ndak ketinggalan kaya. Nek cara kono ngono. Nek cara Jawa Timur lho. Lho, padha-padha nanti. Iki lho pesawate wis arep munggah, aja padha dolan-dolan, cuk, aja dolan-dolan. Kok cuk lho. Adan cuk kono ki nek anu nang karo Ya rek ngono. jangkrik ngono kuwi ya biasa. Iya. Lah iya. Ya ning aja tok anggap troco tin wong Surabaya ki pancen ciri khase Jawa Timur iki ngono kuwi. Banyumas ya ciri khase ngono kuwi. Yojo ya ciri khase ngono kuwi. Ya, wong Yojo aja dumeh aluse, ning kadang kala alus ki ora kok nglegani ati, nglarake ati ya pirang-pirang. Sing kasar nglegani ati ya pirang-pirang. Oh iya. Aku mayang ning Malang ya, tuku sego saking ngeliye iki takon karo bakule. Bu, sampun. Pinten, Bu? Lho, mangane opo, Mas? Mangane sego kalih sewiwi. Lho, ora salarang-larang, 5.000 wae. Oh. Sego sewiwi 5.000 nglegake ati. Arep suarane kasar ning nglegake ati. Ning kowe ning Malioboro, Yojo kono. Pripun? Sampun, Bu. Injih, daharipun menapa? Kula sekul kalih ndok. 100 kalih dosa. Mudhar. Iya. Dadi ora kok sing alus ki nglegake ati ora, sing kasar ki sok nglegake ati, sing alus malah sok gawe gelo. Iya. Aku nek alus-alus yo ming gawe gelo kok. Kepiye iki? Niku bab napa? Sego. Iya. Diaturake. Kebarang nyuwun apa? Ki mau Sriuning Mustika Tuban dhisik. Ya. Monggo. Panjenengane sapa? Mbak Ika Suhesti. Ya, saka ngendi? Ki presiden saka Kutha Kabupaten Banyumas. Ulang tahun yang ke berapa, Pak? 448. 448. Oh. Hari jadi ke 448 ya. Paling tuwa dhewe. Ya. Paling tua dhewe. Ha iya, patang abad yuswane luwih 48 taun. Iya. Sri Uning no diaturake. Mampun dutanipun Sri Uning. Nggih. Iya. Komunitas Jeder Mania. Ya. Pundi niku? Iki anu rombongane Mas Yakut. Oh, komunitas Jeder Mania. Oh iya, Jeder Mania. Mas Yakut iki sing aku sing nang drum kae. Yaine bagus kae. Aja tok matke ndak kowe kepencuk. Iya. Ya bagus tenan ya Mak iya. Kaya piye to ya wis ngono kuwi. Heeh. Mangga. Ya dibawani no. Nggih. Sinebut lawan putri Neno Sri Uning Mustika Tuban. Yaine ya ayu. Oh, gunung kidul ki nek cara yoja ki nggone wong ayu-ayu. Oh, ning nuwun sewu kurang pengalaman. Kok kurang pengalaman? Dek ele ngerti carane gawe teh celup lagi entas kono. Kok iya? Tahu tak kon gawe teh kangge, Pak. Kae teh celup nggih. Teh celup ki dudari. Oh. Diudari diudak. Ayo aku padha karo ngombe kawul. Iya. Lah wong ya dereng tahu kok nggih. Nah, ngene iki lho. Lah teh celup ki meh dicelupke ngene iki wis teh wis mulai. Ha iki kok tok suwek kertase tok curke. Ayo mulane kurang pengalaman. Iya, ya ora apa. Malah apik kok jenengan ling ngunjuk dadi ketut kabeh. Ayo terus untune kaya gigis kae. Nah, terus ya. Putra Kanjeng Sira lawe Neno tak pranggeng bojana uga di streaming lumantar PWKS live streaming, Dalang Sena live streaming, ya Salinda nek ora kleru no. Ya. Tak tilikane dhisik engko ndak kleru ndak didukani, ya saka Salinda.
ana hitungane mau. Ya. 797 apa pira mau? Ya. Yo melu nyetriming, matur sembah nuwun. Ya. Saat iki wis sekitar 3000 penonton streaming. Oh iya. Matur suwun. Mula akeh sing nyuwun ki saka Lampung nyuwun. Ya. Lumantar WA. Ya. Derek Bingah menika saking Taiwan Hospital. Menuk Mandaraji matur suwun. Ya. Request lagu Liwung. Oh nggih, mengke diaturake. Menika oh Mas Bimo Kukuh. Ya wis. Dadi kusumane bangsa ya none monggo Mbak srihune mesti kutuban joget kok kemebul awakmu. Napa nih? Awakmu iso kemebul, kowe ora kemebul awak kuwi kaya kae lho Mak. Sentoran saka ngisor. Jenenge apa? Aku nek kon ngarani jenenge iki nek kleru iki digeguyu kanca-kanca mula wis trimo ora usah ndak omong kowe ndak malah kewirangan. Lah iya. Jenenge apa? Gun smoke. Ya, gun kuwi senjata, semuk kuwi kebul. Ya. Senjata sing iso marai metu kebule. Oh, gun water. Oh. Gun kuwi senjata, water kuwi banyu. Ya. Senjata sing iso marai metu banyune. Ya. Pistol cah cilik-cilik kae no. Iya, bener, Mak. Ki pamundutan diaturake ki mau sriuning saka KJM. Ya. KJM. Ki pirang-pirang malah wis muncul meneh chatting saka piyai-piyai. Ya, live streaming Salinda 797. Ya. Yang sedang menonton 2814. Oh iya, matur sembah nuwun. Derek streaming menika saking Mas Geger Boyolali. Oh iki ya piyai dalang. Iya, pepunden dalang. Ya. Saking Tanah Laut Kalimantan Selatan nyuwun lagu Bajing Lincat. Oh. Bajing Loncat, matur sembah nuwun. Ya, PWKS Kebumen. Nyuwun tembang Liwung saking Mbak Ani. Nggih badhe kula aturaken. Ya. Sapa sing tok kon kepareng nyekar meneh? Ya. Goleki sinden sing rada berbobot no. Ya.
berbobot tegese suarane apik. Ora, tegese bobot awake wis melebihi target. Ya. Sing endi? Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Ya. Oh, iki saka Paris ya nyimak. Paris ngendi? Kono, Eropa kono. Oh iya. Mas Adi iki sing lenggah ning Paris ki pendak-pendak mesti nyimak. Oh iya. Saka Hong Kong ya ana. Oh iya. Coba diwaca. Wong tong sok tang cio wong tong siha. Sempong tang cio foto sempong gubuk asmara. Oh. Napa niku artine? Njaluk gubuk asmara. Ora ngerti basa. Basa napa ta niku? Hong Kong iki lho. Oh, basane ngeten niku. Iya, iki HP-ku ki sing paling modern nih. Nek sing kirim wong Hong Kong ya bahasane Hong Kong. Nek sing kirim wong Yojo ya basa Yojo. Oh, ngenten. Lah saiki iki kearifan lokal iki saiki do dienggo ora sembrono. Ya, kowe nek nang Bandara Yojo kae. Nuwun para penumpang ingkang badhe minggah wonten ing Lion 519 jurusan Jakarta menika mangke badhe dipun bidhalaken tabuh setunggal langkung kalih dasa. Ya. Nek umpama Banyumas kene iki ana pesawat ya mesti ngono. Kaya piye pesawat sing ngarepmu mabur jam 3 piye padahal munggah ya aja kaya kowe. Iya. Aja pada merono-merono kiye numpak pesawat ndak ketinggalan kaya. Nek cara kono ngono. Nek cara Jawa Timur lho. Lho, padha-padha nanti. Iki lho pesawate wis arep munggah, aja padha dolan-dolan, cuk, aja dolan-dolan. Kok cuk lho? Dan cuk kono iki nek anu nang karo Ya rek ngono. jangkrik ngono kuwi ya biasa. Iya. Cuk. Lah iya. Ya ning aja tok anggap troco tin. Wong Surabaya iki pancen ciri khase Jawa Timur iki ngono kuwi. Banyumas ya ciri khase ngono kuwi. Yojo ya ciri khase ngono kuwi. Ya, wong Yojo aja dumeh aluse, ning kadang kala alus ki ora kok nglegani ati, nglarake ati ya pirang-pirang. Sing kasar nglegani ati ya pirang-pirang. Oh iya. Aku mayang ning Malang ya, tuku sego saking ngeliye iki takon karo bakule. Bu, sampun. Pinten, Bu? Lho, mangane opo, Mas? Mangane sego kalih swiwi. Lho, ora salarang-larang, 5.000 wae. Oh. Sego swiwi 5.000 nglegake ati. Arep suarane kasar ning nglegake ati. Ning kowe ning Malioboro, Yojo kono. Pripun? Sampun, Bu. Injih, daharipun menapa? Kula sekul kalih ndok. 100 kalih dasa. Mudhar. Iya. Dadi ora kok sing alus ki nglegake ati ora, sing kasar ki sok nglegake ati, sing alus malah sok gawe gelo. Iya. Aku nek alus-alus yo ming gawe gelo kok. Kepiye iki? Niku bab napa? Sego. Iya. Oh, sego. Yo, nembango ki ana sing nyuwun gubuk asmara. Ya, diaturake. Yo, anu apa jenenge iki? Napa? Bawa. Iya. Yo. Wit mau wis tak mate lho. Pak Bupati pidato kuwi kudune kowe iki sinden-sinden do ngrungokke. Lah kowe kok lambene obah ganyemi wae. Lah niku mau maem kuat. Sinden kok mangan wae awake saya njebluk. Lah enten kok nek mboten enten Kuwi wis dadi papat kuwi sing mburi loro. Apa ta? Apa? Daginge nyenol semono gedene kuwi. Ora ya. Ayo saking dene gajihmu kok. Ya. Ya dibawani, Tin. Nyingkar nyingkur. Rasah grogi santai. Iki neng laladanmu. Kok kan kula? Lho, iki termasuk Kulon Progo ya? Napa nggih? Lah mbok Jakarta kono iki isih Kulon Progo. Nggih benten. Iya. Iki wis Banyumas. Nek ra Kulon Progo. Ha iya, ya bener. Terus wiwitane nyingkar nyingkur saking Bandung Mas Adi Wijaya nderek monitor pirang-pirang ya mak iya. Is dulurku Hendro Pleret. Ya.
Iki Ndul Pleret ki duwe radio loro ning Banyumas kene no. Oh iya. Napa duwe? Duwe. Oh, berarti elok nggih. Nggih. Yo aja duwe nang kene duwe. Terus, ya. Lingsem yen keh mutan. Kena ngopo nek piyai lemu iki nek nyuwara kok mesti kaya ora resik ya, Mak. Nglengo gulune no. Oh. Lengo, niki wae mangan lengo e. Ah iya, aja kokean lengo. Lah nek awake cilik mboten nglengo. Ya ora, ning suarane mesti luwih landung, luwih dawa. Heeh. Nek jenengan termasuk nglengo mboten? Embuh rung tak tileki kok ket mau. Ketoke rada nglengo wong rada lemu. Ya ora apa-apa. Iya. Ya. Lelampahan kang wuri. Neno. Tresna tulus nadyan ning buk asmara. Nggih, mangga. Neno. Ya. Yen liwat aku Gelang. Was. Yo, alon wae dangdute. Blak kutak kublak kutak tak dublang tak dublang tak.
Mulane iki digawe kepenak mle obah ming sithik. Iya. Mengke. Ora apa-apa. Mengke. Yo, Mbak Ayu. Ya, diurutake. Ya iki wektune ngoyak no. Iya. Ngene ora diratani ndak gelo penggalihe Mbak Ayu. Mbak Ayu iki. Tunggal sak pabrik tegese lemune padha. Iya. Ya ming sing iki nganggo kacamata. Wis nom-noman rada lamur. Iya. Lho pripun to, Pak? Ya ora apa-apa, iki ayu-ayu jane malah luwih apik nek nganggo kacamata kok ndak tak nganggo kacamata barang. Gaul lho, Pak. Gaul apa? Iya. Gaul. Ya katarak kuwi kok gaul. Boleh ngunekke ora banget ora. Aku ki lho, minewe luwih gedhe saka kowe tak usahake ora nganggo kacamata. Iya, mergane ngopo? Trauma ngono. Kok trauma? Kacamata ki rak marai gedhe to apa-apa? Iya. Aku nguyuh iso mlayu dhewe kok. Mergane kaget aku. Lah kok lho, semit padha apa iki aku? Iya. Tak kira nek ula. Bareng tak copot kacamatane padha wae. Iya. Ya ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu menika wonten pamundutan cara Banyuwangen. Ya mau sing diaturake. Mang bawani gelang alit. Ya dawahke gerajagan. Ya jare sambel kemangi. Ganti gerajakan kok. Sambel kemangi wis rada kesuwen. Oh iya. Monggo diaturake. Ya. Mambyat mayon. Ya, mangga. Mambyat mayon. Suarane kok kaya iso pedhot-pedhot. Latihan kuwi. Oh. Ya. Latihane piye? Boncengke montor liwatke dalan sing grunjal. Oh. Karo kon nyuwara so. Mergo grunjal. Gandeng belambiangan. Ya. Nyarambai. Banyu. Banyu wangi. Lan gunung. Ya. Wetan segara. Lor lan kidul. Lor lan kidul. Alas angker. Apik ya, Mak. Oh, kandhane kok. Kowe nek arep iso nyindhen iso ndul-ndul ngono kuwi. Nek moh latihan ya saben dina mangan laker. Laker. Loro-loro ora iso ngono kuwi. Kaget aku. Pripun to, Pak? Ora apa-apa, Kang. Kang Lambiangan. Belambiangan.
Ya. Neno. Aja tak Oh, ternyata iki mbok menawa pengaruh le nabuh kok no. Pengaruh le nabuh piye? Anggere tabuhane sero ki metu kebule. Ya ora kaya kuwi ten digawe saka kono kok ya dipejet ngono lho. Dreng bul. Ya. tanah India Gumel yaring. Gumel yaring taman Sarinusan Tara. Ya dilintoni gerajakan ya, Mbak. Ya, monggo dados. Raina
Jan anggere sindenku nyanyi kebule. Heeh. Gayeng ya Mak ya. Ning kok ndak ngentekke wektu ya Nak. Ya. Merga wayangan ki ya ora mung seneng-seneng tok, lelagon-lelagon tok ning kudu ana bacute, critane lakon ya kudu tuntas. Ya.